kaya kuwi. Bojone ambune kreketé rang. Ya kuwi wong lanang kuwi ya. Dikira kuwi ape wong lanang ambune kreketé rang. Tamune sing rangena ya kreketé bojone dhewe. Karena tahunya kan hanya itu. Tahunya. Wa antakuna lan yen ta ana sapa zauja. Iku kanjeng Nabi yatan. Liyo iku aja nabiyatan wadon liyo wadon liyo jodhure sing apik jodhure sing apik ya rada adoh aja tanggane mepet dadi rada adoh dudu sing apik aja dudure ya aja tanggane mepet aja dulur sing omahe cedhek pisan wis dulur omahe cedhek iku jawono nek iso
penais menang tanpa sahabat itu misal lagi terus gerang gerang terus matang gede pintar sahabatnya itu tuh pintar sahabatnya itu tuh pintar sahabatnya sekitar 10 tahun belum dianggap berarti gede wahaza utawi iki iki wahaza utawi antakun ajnabiyah iku fim bihasi kuwatir isasi tetap ing dalem panini kuwate rasa ing dalem panini kuwate rasa isyahwati paring syahwat fakot halik loko fakot halik loko wa amma min faizul aish ana berutawi saking arah pengumpul jiwa ana pun saking arah jiwa walhana nasabkan adur walnasabkan adur fama al-kori bagi mongko sabani wadol cedek iku afdol uwe utomo iku afdol uwe utomo iku afdol uwe utomo daripada rabi oleh omi cedek lebih baik rabi oleh omsi wadol lianna kori bata krono satu meni wadon kangat kerabat wadon cedek iku kol lagi di opo antaku na yang kau nyeridani yang kau nyeridani soko kari bazaw jaha yang kujuni bazaw jaha yang kujuni kori bata fatur hula so soko zaw jaha yang zaud batas biru lan sobar soko zaudah ini indah yatihi maring pilarani zaud maring pilarani zaud watakat mamu langrimo soko zaudah langrimo soko zaudah bilkoli di kelawan penghasilan sidik bilkoli di kelawan penghasilan sidik mahu sartani zaud wala tazumuhu lan orang modo soko zaujah ing zaud lan orang modo sama itu modo soko zaujah ing zaud wala tasmahu lan orang murahaki soko zaujah ing zaud fi zamihi ing dalem nyawa zaud fi zamihi ing dalem nyawa zaud sampai lakuni bujuni sampai lakuni sebetulnya yong jam nasib cilokon aku rabi oleh kue lemas aku cilokon rabi oleh kue lemas jam nasib ku paling cilokon ku jenenge kue modo maidu jodoh neng ning wolana jodoh neng ning ngelong disabat-sabat nih kalau ngomong paham nih anak ngomong gak ngomong anak jenang juga pertahanan kalau kakak ini aja terbaik itu ujungnya nanti terus beni burung orang terus beni rokok terus beni memadam rasa teman-teman lain baik aturan main teman sepoknya bena untuk dia istri cap berbagi fatah ini bena selanang tak baik kelonggaran bebas jadi suami musuh bebas no ojo terlalu mulai aturan sing muake lek mulai aturan sing akeh ning omah yen ngerokok dolan nek mesti sembarang ora oleh ngopi mas kopine ojo ping pindho pisan sedina durung lah nang pene pindho yo mung pisan sing ping pisan metu njogo ngerokok napa ngopi yo ning kene wah njogo wae aturan ngopi sedina pisan iya nemu ini jopo sing kedua sing ketiga ojo oke aturan nih mari dadi penyakit ini pikiran lek wong lanang itu selalu kan aturan-aturan
lek muni dilarang berarti wong wadon ku gak iso nguyoni bojone, gak iso harmonis, kuwereng iki. Bahwa laki-laki yang merokok itu orangnya harmonis.
ngomong sandi. Wong wedok iki kalau ngomong sandi. Ki wong iki cukup iki kudu pada ora sepatu. Gus muni, Gus, sampe nek ngrokok mung ngalih. Kuwi iki lho sing teko keri. Aku teko dhisik, mbok dhisik. Aku ngusik. Gus, ngono kuwi sampe ngalih ya. Sampean ku lho ngali yo nyapa dadak nyedek karo rokok. Mulane sampean iki tenang lara watu-watu. Marai sampean iki pegel karo wong. Tanya karo watu. Sing lanang iki, sana ku ya pang watu-watu kowe. Aja pegel karo rokok nggih, yo. Bandingan kepada orang lain, contohlah suamimu itu anggaplah
ja akan teko apa ma fil bina'i ing dalem jenengake dukun iku muhadzabul makna dan bersehake maknane dan bersehake maknane ngalah wala ing atase muli-muli ngalah wala ing atase muli-muli zakara nutur sapa yang musannif rahimahullah fi hadza tarjamati dalam iki-iki tarjamah ing dalam iki-iki keterangan ma ing perkara yutlaku kang den kurek apa ma fil bina'i ing dalam jima kata dukul fil bina'i ing dalam jima kata dukul ay dukul izzawji tegese dukul bujulana izzawjatihi kelawan bujulat dan izzawut bab dukul itu wama lan perkara